Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Ragayeng. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Nya cokotan ya. Nya iki cokotan. Nya ge cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Oke, cokotan legane ngantiku. Mati aku. Dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya Dewi Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ra tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh Panuswari jajaran iblis anak. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Aku meguru karo kowe 20 taun legane ngantiku. Ene margane patimu, Pak. Mbok wong iki aja gampang diobong. Wong ming dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora ngerti. Inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa sampeyan malah kewirangan lho. Setan Strayoli binatang September Oktober November. Panus maning jajaran pripun? Aku wis sowan ning Ngamarta, nggih. Kabeh aturku wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Sinuhun Prabu Darmakusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngunek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane biaya didupak raiku nganti kontal saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Sinuhun Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bondo donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. Mula kundang getihe putih ning sing ra trima dulur-dulure. Kula rawuh pun matur ta. Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa. Pernahapane kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botohe Pandhawa, pujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa, Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya niku wis wajar. Ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Gok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalahke sayembara perang sapa sing cilik gedene kuku didening Baladewa. Wenang boyong Wara Drupadi, tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya nggone sampean. Nggone sampean niku sing ampuh ming pil. Kok pil? Pil ampuh? Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik, ganthet ngiyayet, bringose nglergeni, kupingke tipe tengen.
Tumpangke kok kupingke. Tumpangke kuping kiwa tengen. Tangane cilik atose ra jamak. Ngantem sampeyan tepiur. Modar saknalika. Niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Wesi Kuning utawa Gada Inten. Niku gedene ming salengen bayi. Damake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung wis jugruk lho. Tenan niku. Kula ya duwe gada tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk ki wonengen. Dapure lah. Niku Sencaki. Lah kowe ngomongke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana 3. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja ya Raden Naga Bagendra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis matek aji, telapakan sampeyan didilat karo Antarja sampeyan mati. Loh, meng telapakku. Meng telapak. Meng telapakan dilat Antarja mati. Niku keampuane teng riku niku. Antarja kuwi, Antarja niku. Liyane nomor 2 Ki Atutkaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya rika. Niku ora menungso, ning robot. Lho, robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawah Candra Dimuka, balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem jeplakan tikus. Niku Gatotkaca. Ususe kabel. Niku galup uyuhe edang kopi. Kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candhak sirahe sikile mancal pundak tuwek. Botol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono wis tolong kowe. Kandan-kandanane ngeyel kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan glelenge rajamak-jamak, kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk, wonten ora mudyan mbok kula nyembah 20 taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik, nek mangan ra tau ning kasatriyan, neng angkringane Mbak Wita. Awan jatilan bengi kelonan bayangan. Niku lho Antasena. Mula nek sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa bathang. Lho, bathange sapa? Bathangmu kowe. Merkoso le ngeduk jugangan. Gop nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhingi Prabu Jaya Sudarga. Klebu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngapa? Luwih nom tinimbang aku wong gerang, wong tuwa. Ora kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan kok. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tundang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos ini.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Nanggono magawe kelalira wang-wang Satrio Kandhet ngeyet brengose ngulur geni kumpang tumpangke kuping kiwa tengen sawa Setyaki wis Jaya Sudarga ya sing mburi wong una-una Antasena apa kon ngamplengi apa piye lho ora ana apa-apa kon ngamplengi iki lho Jaya Sudarga ana parat ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi Setyaki tekan kene minangka wakiling Koko Prabu Mandura supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta kowe mung ijin tanpa ruwak sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe Balya aja mbok bajotake piye muni piye kowe apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan ya apa mbok anggap aku wong jiring kete wedi mati Setyaki tinimbangane aku bali tekan negara ing Parang Kencana ora mboyong Wara Drupadi tugel janggaku aku mati kodhok mati sia lho ning kene ngadepi wong pirang-pirang nadyan aku kalah ning kalahku mati perwira raja kaya manuk guwek ngene kok cerewet mangkel aku kandhani ngeyel iki ya ngono wis setengah loro kurang kok ora perang-perang sing ngenteni selak ngantuk ya omong wae ayo tangi legane atiku ing tiba kantep bayu atmaja ngelira isang eling ana risang satriya Wiratamtama hey biasane mampir cangkem kulum iki ora biasa aku kaget kebablasen kenang apa Gok lha kowe weruh ora weruh ketemu sapa Sencaki karo Antasena ratu gustimu delekke ngeyel heeh bali ora gelem bali kowe mesti mati nang kene kerubuten ayo aku ora wedi lu wong mati nang Ngamarta Antasena pecah diasmu ties guajul raine ngletak mbok tilik ana mati apa urip modar ratu ming gleleng tok kok iki jelas mati ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke yolong ya Gusti monggo kula aturi enget Gusti monggo kula aturi enget Gusti Gusti monggo mumpung anget kula aturi enget Gusti kula aturi enget Gusti monggo kula aturi emut monggo kula aturi ngemut Gusti emut tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang satriya Wiratamtama ngeling ana satriya Wiratamtama Gok nun wong Ngamarta gelute ora wani jen-jen ketitik sing ngedepi aku wong loro nggih kula ngerti sing karo Sencaki sing mburi Antasena ya ulang ya bali piye niki mesti mati sampean lah wong Sencaki wis karo Antasena kok sampean Sencaki siji wae rantek kok tambah Antasena wah saya nyemelangi tak cobani kok nggih ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun ampun dipeksa mengke ndak malah kula sing ngrekoso wis kula saku kan cangkem mundur nggih
Kaya ngomong, saramu apa-apa. Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kalau ngomong ya sampean. Aja wani pisan karo Sencaki. Sencaki niku wong digdaya, wong kliwat ukur, Antasena ku ya wong kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Mutar kowe. Cekel angel jama-jama. Mutar. Sencaki, ayo aja mlayu, maju garing atiku.
Ati aku. Ati aku. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti mungsuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki set nggon rai karo Antasena dugang jier. Candhak Antasena dugang Garukaca jier. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atos ora jamak-jamak. Damangi sekali nggih, Seh. Ora pun matur mau to sekali nggih. Ana sing wonge sisik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh. Wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet. Sasambayong Waradrupati. Aku lho sampean. Ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ora. Ora samboyong Simbok Waradrupati. Konangan Antarsena nggo gatheng siramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Ngayal kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngayal ora jotose wis ora. Kapokmu kapan? Diomongi kok angel. Mungsuh Raden Antasena kok arep nggo menang apa? Aku ya ora kurang ngelingke kok ngandani ngayal jotos mawon. Mugar ora. Nyepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Waradrupati. Tongkeme ora. Wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Oh, modar kowe. Antasena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundur, nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antasena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Nah. Sekalian ndak ganjil. Mutar. Gleleng. ora gung kowe kok ora to. Lho kanca sekake. Oh. Aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomongi Gatotkaca. Oh udu. Ki ya padha wae kan. Modar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslop. Ora karo bilung kok manut kabeh iki lho. Gamange mbiyen iku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antarja ning kalahan. Oh. Niki sampean mboten nggal Bali, ora Gatotkaca lho. Nah niku ketoke angine wis meyut niku Gatotkaca niki. Niki angine wis kaya ngene iki Gatotkaca. La. Modiar ora kowe. Waduh. Wah. Mudar cocotmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar ora. Anggepe ora aku Sonjo Mboyo apa piye?
Bok, nuwun. Aku arep maju meneh. Milado wong ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sapa keto lak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong Amarta lak cokot mati, ora terpati tak boyong. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengke nganti sencaki keto, cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ontos cokot mati. Telek Ora. Tak kira nek telek barang arep dicokot. Usatria kok dadi telek barang to Ya men apa-apa arep dicokot apa arep dicokot anjur ra bayar kok njur nekat wae ora. Wong muni angger ra bayar kok njur apa-apa dicipi apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke cokot ra enak balekke. Oh anjur nekat kancane ra oman apa-apa. Wah, gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Durawati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja ading-ading. Ayo, Kangge, iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Tata Mantura wenang Bayangkara Durawati. Kangge, aku patenana. piye? Kon mateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Nya cokotan ya, iki cokotan. Nya cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Oke, cokotan legane ngantiku. Ai. Wah! Wah! Mati aku. Panos maning jajaran iblis lan manusa ora tatanan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya gulu karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan aku. Wah! Ngapa kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin Dicokot ki awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ora tak unduri aku iso tekaning pati. watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati kuwi watak Werkudara dudu Baladewa ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah ora lahir batin nek cara aku isin maju meneh Panuswari jajaran iblis anak Jaya Sudarga menungso kang kaya kowe apa dikira Baladewa kalah karo campurmu kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala Kyai Alugara aku meguru karo kowe 20 taun lekane ngantiku ene margane patimu barang mbok wong iki aja gampang diobong wong ming dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu ragayeng Jaya Sudarga menika digdaya nek ora wedi inggih kula ngertos panjenengan mboten ajri kula ngertos ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa sampeyan malah kewirangan lho lho urung dicoba ora apa-apa ning kula kaget ngertosi menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala lah kok Kyai Kresna ngerti ngertos terus iki piye supaya Jaya Sudarga nerima ora bedah negara Ngamarta Gatotkaca wonten timbalan mrene yo nggih
Kula wonten timbalan. Tak jaluk gawemu kowe gelem ya? Nggih. Menawi ingkang dawuh Prabu, nadyan kadawan pejah kula nderek. Sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya milujengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng Paduka Manjika Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi mengko tak wenehke Prabu Sudarga kae mau. nggih. Mengko yen wis tekan negara parang kencana yen Gendhaga iki dibukak sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathokol Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathokol Bawarsari. Nggih, ngestaken dawuh. Manjika Gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Sik, Kresna sik. Engko nek nganti gak kaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjika Garukaca. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garukaca. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning astaning asta kang kumitiraning astaning asta Jaya Sudarga. Nuwun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Narendra Ndrawati kadange taruna Kaka Prabu Baladewa. Walah dalah. Sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Keparengipun pados pundi? Menapa badhe dipun terasaken anggenipun adu atosing balung leting kulit. Nadyan kula ijen tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Kaka Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Lho niki. Lajeng parengipun Yai Prabu Darmakusuma wis tusan karawan aku maringake Gendhaga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi. Mula banjur dilebokake ning jering Gendhaga. Waduh. Walah dalah. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula. Marata gage sawangen iki Gendhaga isi Wara Drupadi. Oh iki. Gawanen bali. Aturna Prabu Pathokol Bawarsari Prabu Kacepot. Lho niki ngaten. Selak dados pengantu-antuning Sinuwun Prabu Kacepot kepareng Gendhaga badhe kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Mandura kula nyuwun pamit. Mbok ora caturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti apik-apik kok Siji engkel. nyokot gulukul. Lah inggene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung sripet lakumu. Lah
Wong nyangoni kok kesandung kesrimpet. Mboten napa-napa, kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinur Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh Deran padha kadang haywa taya wantah Arjuna wonten paring adawu kira gerahing Kyai Semar ana sambung rapetin alindra ing kemapan ana ing parang kencana iki Dimas. Genge menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepareng paduka kowe lumarap ning Karang Kadempel tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing parang kencana ing jeluk Prabu Kacepot. Lho nggih ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning ingsun iki mau. Arjuna lho nggih menawi ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Koko Prabu, aku tak nututi kelawan Gendaka isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan saperangan putra-putra Pandhawa nggih ngestakaken dawuh mangkata Janaka nyuwun pamit Koko Prabu Mandura nyuwun pamit yo sur diting ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik.